warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken keterangan wingi kewajibaning wong urip dateng wong mati nika wonten papat tertekulang suwini. Nomor siji takfinuhu, ngulesi mayit. Nomor siji ngedusi ghusluhu au ghusluhu. Pertama wong urip kewajiban fardu kifayah kon ngedusi mayit. Yang kedua takfinuhu, bungkus ngulesi mayit. Yang ketiga sholatu alaih, nyolati mayit. Sing pingpat dafnuhu, mendem mayit. Kalau lanjutakan wingi nanggon bab masalah kematian keguguran pun kalau jelasakan patokan-patokane sing kepenak kita kembali undang-undang Imam Syafi'i, aqallu zamanil hamli sittatu asyhurin, batas minimaleng kehamilan niku 6 bulan. Dari patokan secara dalil istiqra'nya Imam Syafi'i ateges dalil penelitian secara riset dari beberapa kaum wadon pada waktu itu disimpulkan bahwa pertengahan aqallu zamanil hamli sittatu asyhurin, batas minimaleng kehamilan ni konten 6 bulan. Sebab itulah rampung yang 6 mlebu pitu bayi siap akan keluar. Metuning bayi jengking ateges balik muni nang dhuwur sirem mutar mengisor. Balik niku nek basa Arab niku kabaya kubu kabatan, maka diadakan istilah keba ndongakaken nyelameti balikeng bayi sawise wetengan umur 6 bulan. Niku sing dienggo teng wong Jawa kan jenak ora kebabitna. Wong kumpul-kumpul maca ayat yang pangeran kemudian donga. Apa itu melanggar ajaran Rasul? Enggak kok. Saya yakin nek Rasul masih hidup sangat setuju ngejungi jempol dia. Rubung-rubung maca ayat-ayat yang pangeran kemudian donga bar niku mangan sing di omah sedekah dengan tujuan as-shadaqatu tatba'ul bala, dengan sedekah kanggo tolak bala. Muga-muga bayi sing arep metu paring ana waras sak anake lan sak biyune main to kaya niku. Maka timbulin kebak niku dari aturan dari patokan aqallu zamanil hamli sittatu asyhurin, batas minimal kandungan niku 6 bulan. Itu nanti hubungannya dengan kematian bayi. Manakala bayi niku lahir keadaan posisi mati dari dalam, begitu lahir tidak ada tanda-tanda hidup sama sekali. Orang obah, orang kepas kempis sama sekali udah tidak ada tanda hidup begitu lahir. Nah,
mayit bayi niki perlu dipulosoro kaya mayit yang tua, wong tua apa tidak, dideleng masa kehamilannya. Apabila sudah mencapai 6 bulan bayi lahir kondisi mati kang jero, maka wajib dipulasara kaya mayit tua. Tapi apabila masa kehamilan kok kurang dari 6 bulan dan juga tidak ada tanda-tanda hidup begitu lahir, maka tidak wajib dipulasara kaya mayit tua. Ora perlu disolati, dipendem ya dipendem. Apabila kurang dari 6 bulan masa kehamilan, begitu lahir mungkin 5 bulan setengah atau 5 bulan lahir, anak bute-bute, anak tanda-tanda hidup, walaupun itu belum mencapai 6 bulan, tapi di saat lahir ada tanda-tanda hidup kemudian njur mati, maka mayit tersebut wajib dipulasara kaya mayit tua. Niku patokane ngoten. Niki kudune kaji niki sing ngerti kaya kiye kudune sing urusan wong mati. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang sedurunge masuk pemerincian satu persatu dari patang perkara sing bentuke ngedusi mayit, bungkus mayit, nyolati mayit, kemudian mendem mayit. Sebelum sampai itu kita kembali datang ke sunatan-kesunatan apa yang harus dilakukan kanggo wong urip untuk menghadapi sang mayit. Fa idza mata saksun gumito li alla yakbah manzaruhu wasudda dikyahu bi asabatin aridatin turbatu atau tarbutu fawqa ra'sihi li alla yabqa fammuhu munfatihan walujinat mafasiluhu farudda sa'iduhu ila adadihi wa saqahu ila fakhdihi. Niki kesunatane wong sing urip cara mulasara mayit sedurunge ditusi. Masunate diremaken manakala mayit niku biasanya mripate melotot. Nanggon keterangan arahnya melotot ing mata niku mergo ngetutaken metune roh. Rohe metune mriko sebab saking arah mulut niki mripate biasanya mengikuti arah perjalanan roh. Bisa mereng kanan, bisa melirik ke kiri, bisa lenceng. Maka biasanya tidak semuanya mayit niku njur mripate sokesi mendelok terbuka. Makin ini dasar keterangannya membukanya mata baik ke arah kanan atau kiri sebab lagi ngetutaken ujuling ruh saka ragane sang mayit tersebut. Maka kesunatan kanggone wong sing urip sunat diremaken ben aja medeni lan ben aja elek. Manakala sang mayit meninggal ya mayitnya mati, sang mayit masih terbuka matane, maka wong sing urip sunat ngeremaken sisi lain ben dideleng ora keton jelek. Terus disunatakan wasuda likyahu bi asabatin aridatin, janggute kan diikat kali kain sing lemes. Biasa niku mun dilakukan. Karpe kalau terangkan hukumnya sunat ngoten lho. Dijiret niki teng dhuwur. Ben ampun mlompong malih. Niku kabeh hukumnya sunat. Alasannya li alayat kok kamu munfatikan, jangan dibiarkan bok mulute nganti mlompong maning. Terus kesunatan yang selanjutnya walujinat mafasiluhu, persendian badane kon dilenturakan doglek-oglek. Niki tangane do babakan. Terus sikile barang niki pergelangan niki do babakan ben ampun kaku. Alasannya napa do babakan ben lemas, maka mangsane ngedusi dadi mboten repot. Ora kaku. Tengerki waluhinat mafasiluhu, dilemesaken persendianing sang mayit itu wayuratu
Sa'iduhu ila adati tangan niki diobabaken wasaki hilan niki bukan apa niku peti sesamayit denggule diobabaken sing tujuane kon lemes sampai kutul ila asabihi niki tangane nggih pun disunataken diobabaken ben ampun padha kaku hukume niku sunat. Terus sumatuma tuwatula yang asabihu tasilan li ghusli jentiking tangan jentiking kaki ngidudik niki diobabaken dilemesaken ben orang ngerepotaken manakala mengko didusi mergo engko termasuk napa niku wau syarat ngadusing mayit termasuk babe rukun niku takmimul ma'i ila jami'i badanil mayit meratakan banyu maring seluruh tubuh mayit yang kelihatan anggota zahir. Setelah nanti kaku mbok nganti ana anggota mayit yang tidak bisa digerakkan akhirnya tidak kesampaian banyu maring kulit tersebut niku dadi mboten sah adu sesang mayit sing dosa niku sing urip mayit itu ora kenang perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Tasilan li ghusli semuanya itu dilenturakan persendiannya untuk mempermudah manakala mengko didusi wa takfini hilan manakala dibungkus. Di situ diterangkan bahwa fa inna fil badani ba'da mufaraqatir ruhi baqiyata hararatin. Manakala roh lepas dari raga masih tersisa kehangatan badan. Baqiyata hararatil badan. Ada kehangatan badan di saat awak masih ada anget-angetnya maka seluruh persendian mayit disunatakan doglek-oglek diperlentur nek wis kadung kaku mangke angel ngoten. Wa idaluyinat al-mafasilu kinaidin lanat maka ngger wis di oglek-oglek persendiane di saat masih tertinggal kehangatan badan maka tubuh itu pun akan menjadi lunak pula nek ora ya dadi kaku regeng pun wes wa ba'da wa nuzi'at siabuhu lan disunataken pakaian yang untuk mati dilepas wa nuzi'at siabuhu lan dilepas pakaian allati mata fiha sing digawa mati apa kaos apa celana apa sarung niku diganti dilepas li'anahu isra'u ilaihil fasad dengan membiarkan pakaian yang dipakai di saat bercateng nyawa terlalu lama nempel nang awak tidak segera dilepas niku jadi yusri'ul fasada jadi mempercepat rusaking awak jadi cepat bosok. Setelah dilepas pakaian yang untuk mati kanggo sang mayit tadi summa sutira kulluhu kemudian dilurbi ditutupi karo kain biasanya tengeri karo jarit pun iku nganggo hukum niku kulluhu ditutupi ilam yakun muhriman binusukin bisubuti khafqabi taubin khafifin kecuali sing mati niku wong kadang lagi ikhram mau ikram umrah apa ikram haji maka tidak boleh ditutup semua. Nek wong lanang harus dibuka muka dan kepalanya. Nek wong wadon dibuka raine. Haram ditutup apabila sing mati niku lagi keadaan ikhram. Tentang Mekah. Ditutupi bisaubin khafifin kelawan kain sing tipis sing lemes. Dengan cara wayuj'alu torfagu tahta rosihi biasa ngisore pucukan loro jari dikuwel bersakna maring sirah ngisore sirah ngisore sikil pun biasa sing tujuannya li ala yang kasifa ben ojo nganti kebuka. Setelah itu wasukila batnuhu wetenge kon ditindih sesuatu ada kapotan ngetindi 10 kilo melakadat ngetutai nomenggo kan ditindi dengan benda-benda yang mandan berbobot sing tujuane ben ojo nganti melepuh utawa melembung
kondi nonton disoki barang. Terus wes li ala yang tafiqa bon wa rufi'a anil ardi niki dereng didusi niki. Kemudian diangkat dari bumi, ampun ngletak nang lantai. Wa rufi'a anil ardi diangkat dari bumi, disokna alas sariri ngatasé amben atau meja. Pun niku dilakokaken bener. Ana kuwi atau sepadane dipan atau meja. Alasane li alla yata ghayyara binadawatiha, artinya ben juga tidak cepat rusak tubuhnya dan membusuk tubuhnya. Diangkat dari bumi biar tidak terkena uap sel bumi. Sebab itulah nggak sampai turun meleka tanpa nganggo lemek itu bisa dimasuk angin. Sebab uap bumi itu menguap. Wa uji adal kibat lagi geger mena keterapna keke wong pada rea. Diadapakan kiblat pada salah kaprah luputora lumrah tuli. Nanggon keterangan bagi madhep kiblat turun miring tengene nangisor mujure ngalor madhep kiblat. Nekiwane nangisor mujure ngidul. Sedangkan posisi mayit tuli melumah. Kenapa kok tujuh ngalor? Secara kesunatan jujurakan ngetan niku posisi ini jadi madhep kiblat. Biar aku pernah kini balik kan lakoni kayak niku reang pada cangkeme wong kok. Ana mayit tujuh ngetan. Yang posisinya melumah kok. Wong turu saja sunat madhep kiblat. Madhep kiblat cara sunat miring tengene nangisor mujure ngalor niku madhep kiblat. Nek tengene nangisor kok semutan ora kepenak, sing dadi nang awakku kok tengene nang apa kiwane nangisor mujura ngidul, miringe dadi ngulon. Miring kanan miring kiri ora kepenak, semutan pegel bisane melumah mujura ngetan. Jadi posisi madhep kiblat wong turun melumah niku mujur ngetan. Lamben aku nyembayangi mayit aku jurang ngetan pada reang wonge. Padahal keterangna walaupun itu statusnya sunat. Sunat mayit sadurunge dipendem niku sunate diadepaken kiblat. Madhep kiblate melumah yang mujure ngetan. Mayit kok mati. Wong matine nang rumah sakit. Diwati kotak melumah tuli. Kenapa boleh mendem mujur ngalor kayak ditamam? Ya urung kiblat keduk maning. Dipendem karo kotake pon. Sebab dibuka koroli. Itu dikoronakna oleh dokter nggak boleh duit maning pemerintah tadi. Dia anak bidan apa ora teko omah iku nggak kali duit karo pemerintah. Dikoronakna. Padahal lagi uri korona-koronane ya pada ini kan. Keluarga Karangkandri mau dikoronakna keluarga tidak boleh. Ya kenapa lagi hidup tidak diputuskan bahwa itu kena corona begitu mati mau dikoronakan? Nang keluarga rauli, setelah rauli kan orang menjujuk nak orang bulannya. Gak apa kalau mau beli kau beli kalau mau beli derek. Oke, luksio nggak apa. Wong mati menuli pakai wong mati. Sing nunggang jadi umurnya dawa-dawa ibu. Orang juru melu mati. Muka-muka sing nunggang mobil sing bekas nunggang wong mati umurnya jadi dawa-dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa niki kesunatane. Bismillahirrahmanirrahim. Diangkat dari bumi ditumpangna disokna maring napa amben ataupun meja. Terus wa wujiha ilal kiblati lan sunat diadapaken kiblat. Isi ngangel bading kukus kadung
masket biyen aku nggawe geger tadi nyembayang mayit tak ujur ngetan reang walaupun hukumnya sunat. Mulane ngger wong ajeng wong sing mriyang posisi senengane komeduma ujur ngetan sunat di saat sakaratul maut posisi tubuh madepe kiblat, madhep kiblate wong melumah niku mujure ngetan. Kene niku kok niku sunat. Lah ini kan ngesuk namanya kan umumnya mujure ngalor lagi arti dusi ngobat didusi abdi sembahyang. Lah kenapa tidur ngalor? Kuwi jenenge madhep ngidul. Itu namanya jenengane iku madhep ngidul. Karena posisinya melumah. Nek arep netepi kesunatan, mayit niku wis dadi mayit diganti pakaiane apa dilepas pakaiane dikelurupi jari ujurno ngetan ben uli kesunatan madhep kiblat. Dan ujur ngalor posisinya melumah jenengane madhep ngidul ora madhep kiblat. Dilalah hume wong Jawa senengane kono madhep ngetan madhep ngulon akhirnya ngesek-seki omah. Angger ume madhep ngidul karo ngalor dijurna ngetan tepat karo mujuring posisine baturing omah jane. Bahwa niku nek sampeyan netepi kesunatan keluargane sampean sedo niku di saat urung digawa maring kuburan sunate diadepaken kiblat posisine melumah ujur nang ngetan. Itu kadung celawat diwai reang teterangan nang rebuan layora umume ya mujur ngalor. Iya tuh jangan miring celuk wanu melumah kudune mujur ngetan ben posisine madhep kiblat. Nek miring ya mujure ngalor, nek tengene nang ngisor. Dadi wong mendem mayit niku ora kudu mujur ngalor. Mula aku ngojari ngger aku mati lumahna posisiku ujur nang edan. Atawa dirina kirine nang ngisor ya mujure ngidul. Dadi aku uripe bajing kok matine arep bajing takoni man robuka ora usah takon man robuka kasih mujur ngalor dirampungna. Mujur ngetan ditakoni. Mboten napa-napa yang penting madhep kiblat. Lah itulah yang diterapkan nanggon salat. Kapan ora bisa njagong salate ya turun miring. Tengene nang ngisor, mujure ngalor. Nek turun miring tengene ngisor ora bisa kiwane sinang ngisor mujure ngidul. Cara salate wong turun miring ora kudu mujur ngalor. Nek mujur ngalor nek tengene nang ngisor. Tapi tengene mungkin ora kepenak apa semutan apa beri dan lain sebagainya. Nggak turun miring tengene ngisor ora kepenak. Iya mujur ngidul. Kiwane nang ngisor. Juga miring kanan miring kiri bisa kebiaku boleh sholat karo turun ya turun melumah. Pripun mujure ngedan. Kenapa tokannya kayak gue? Kenapa bahasa aku ngadep nama tekujur nangetan karena posisinya melumah. Ya kok wong desa pada reang. Oh walah. Wong desa kanan-kanan sing dirubuhan kan paham. Nah, kali ya biasa tapi ora bener. Umumnya ya mujur ngalor, ngolet umum apa ngolet hukum, ngoten lho. Wis kapan ngecen jajas yang mati di situ jurnang ngetan melumah. Daripada ngenteni wong mati nggo praktek kesuwen. Wis apa sing ngedingi ora apa-apa Allahumma. Suruh gelem mati ya. Lain kali ahli reboan prakteknya kayak gitu. Ngomong sing ora tau ngaji kok mbantah terangna. Deng jurang ngetan. Umumnya tadi ngalor. Ya nggak miring ya mujare ngalor ngono bisa ngiring napa ora diganjal karo kentong burine. Apa kok nyekelipe ngono kon miring bae iki. Karena posisinya melumah Kang yuk ya jurang ngetan ben menjadi madhep kiblat hukume sunat.
Mengko nek wis nang kuburan lan madhep kiblate mayit niku hukume wajib. Sekali lagi madhep kiblat yang salat niku dada. Salat nilinguk ngalor apa-apa, Allah Akbar gedebluk celinguk bayiku apa bantal yang tibat celinguk. Oh bantal. Sunat dicelinguk. Nek bisa gulune kaya wayang golek nilinguk pengburi yang ono sing ting dadane ora kena mingser dari arah kiblat. Karena madhep kiblatnya wong salat niku dada dudu rai. Lah nek madhep kiblatnya mayit nang luangan niku rai bukan dada. Oke mujur ngalor posisi melumah boleh, tapi gulune dipelintir ngulona. Tenggokaken bisa ora? Kalau bisa lumahaken kembali undang-undang. Madhep kiblat wong melumah niku mujur ngetan. Kok tetep kudu mujur ngalor ya diiringno tengene nang isor kaya niku ya. Mulai panggarana wong mati dari rebuan nandangi dulu tak kudu nang ngetan kae sarunge didusi sausé didusi keporo nek kaki disolati diadep nang kiblat juga walaupun iku sunat ya bukan wajib. Ngene kon reang. Kowe lucu temen dudu nang ngetan. Ya takon, mayite miring apa melumah sih kiye? Ya melumah, ya melumah ya jur nang etan ben kiblat. Nek miring lho jur nang ngalor. Lah kon miring ya ora bisa dikasih nyekeli, cekli baju lempang. Jur nang ngalor. Bismillahirrahmanirrahim. Warufi'anil ardi ala saririn wa nabili Allah. Terus wa wujiha ilal kiblati lan mayit disunataken adepaken maring kiblat kaya dene kamuqtadharin kaya dene di saat sakaratul maut. Mulawan sakaratul maut nika dijuraken ngetan nek posisine melumah. Waktu itu pas aku lagi ngepak paimun mujure ngalor ya ora dadi wong posisine melumah. Arep muni mbok padha rean wis menung sunat iki. Jujuraken ngetan nek posisine melumah dadi netepi sunat. Ilang kiblati kam muhtadarin wa huwa bi ittijahin li janbin aiman. Yake miring karo sisi tengen sinang isor maka posisi mujure ngalor. Wa in ta'asara fa li janbin aisara. Apabila tengene nang isor kok angel ya kiwane nang isor berarti mujure ngidul. Wa inta asaro apabila angel go miring kanan miring kiwa juga angel wujiha bi istilqain kelawan turun melumah. Iki keterane kaya gini iki biyen kok mayit nek gorong digawa maring kuburan posisi lagi arep didusi atau bar didusi di saat disolati mayit niku disunataken kon madhep kiblat. Umume mayit melumah ujurno ngetan keterangan iki apabila miring kanan miring kiri kok angel nek miring kanan mujure ngalor miring kiri mujure ngidul kok angel go miring teng mriki domaken wujiha bistilqain maka diadepaken kiblat secara turun melumah bi an yalqa ngalaqafahu kelawan yen turun melumah ngalaqafahu kitoke ya turun ya kitokan iso ngalaqafahu wa wajhuhu ngalaqafahu wa wajhihi bon wa akhmasahu lil kiblati ahmasun niku delamakan sikil wa ahmasahu utawi delamakan sikile wong baik sing urip ataupun mati. Nek urip kondisi salat melumah niku sikile teng arah kulon wa ahmasahu utawi sikil lorone sang mayit apabila lagi nurunaken apabila wong sing lagi sembayang sing karo turun merumah maka wa ahmasahu sikil lorone lil kiblati maring arah kulon bi ayarfa'a bi ayurfa'a rasul lan diangkat sirahe sithik diganjel. Bon niku kene niku. Dujuraken ngetan.
Wagi sakaratul maut lagi mulai ditunggoni dirubung lagi diyasinaken nek posisine melumah ujurno ngetan aja jujur ngalor gitu dadi madhepe maringi blorong kowe laut. Bon. Wa yusanu ayatawalla dalika al-arfaku maharimihi biki warajul nggih. Bon rampung. Sing ngurusi mayit ini adalah keluarganya yang punya sifat lemah lembut aja digludak-gludak napa sing asal sifatnya itu mboten mereka nelangsau jare aku gede bosok apa gulinang anak gulinang ngene golek ngedus kubrak-kubrak ngedus wedhus tengger kau undang-undange innal mayyita yus'iru kama yus'irul hayyu. Mayit niku merasakan sebagaimana merasakan wong urip yang buah kurung pernah menganan jajal menarika dhisik apa iya merasakan mlesing alon-alon cara ngiringaken cara ngedusi aja serada juduk aja kasal gusur orang genah mereka sakit ngoten lho. Para julin naradilun atu minal mati yang lanang ya dusi lanang kecuali dusi wadon asal itu muhrime wadon ya dusi wadon biasa lama yungkinuhu dengan cara yang paling mudah fa'in tawala rajul dan seterusnya rampung fa'idatun cara ngeremaken meripat mayit sing kadung mendelok keadaane wis kaku mau kurang cepet boleh ngeremaken nangkene kola al-Hasanu al-Adawiyu naklan ngani Syekhil Amiri fa in turika tahmidul ainaini aqibal mauti manakala mayit dalam keadaan mripate mendelok berpecateng nyawa juga numandan kesuwen boleh ngeremaken. Jadi kaku telapukane tengriku kon ditarik niki lengene tarik lorone glek ini ku wong loro ditarik lengene lengan lorone kemudian ditarik ujung jempole sikil karena narik ujung jempole sikil loro kene narik tengene ngomripate turun sendiri glek ini ku arep jajal ana mati ora. Wong ini dijajal oleh kawannya dalam lagi mendelik dewek. Kayak gini balik. Apa kan dilakban yang tadi malah si teman. Ini kan lengannya ditarik, gitu. Mungkin jempolnya ditarik barang gelap. Nanti nutup belum gitu. Diperhatikan apa ini? Karena orang mati. Nunggu orang mati ya. Salah satu di antara kalian mati yo. Mau praktek. Suruh gelembah ya. Ajuti basaksu adetegi wa akhiru ibhamai rijlaihi lan ditarik ujung jempol loro ning sikile sang mayit ma'an hale bareng narik lengan dhuwur wong loro berarti siji narik ujung jempol siji narik lengan ning sing nek bagian dhuwur glek barengaken fa innahu yuglaku basaruhu bainahu yagliku basaruhu maka bakal merem mripate hal ini mujarrabun sudah teruji coba nah dicet mau nangkon bab sunat sedurunge didusi termasuk tadi itu sunatan-sunatan ditambahi sunat wudu sunat diwudoni cara nglakoni kesunatan mudoni mayit diwudoni sadurunge didusi aja bar didusi silang kesunatane padha marwan kaya ngurip sampeyan adu junub sunat wudu dulu bar wudu gari adus mayit pun ngoten niku Bingit makan wudu tumraping samayi bagi sang hidup hukumnya sunat
ora diwudoni ya kena. Mudoni mayit hukumnya sunat tapi niate wajib. Ngedusi mayit hukumnya wajib tapi niate sunat, ora diniati ya kena biur iki wis dadi penting telas kabeh. Nah kalau diwudoni ben wudune mlebu kesunatan adus sing sang mayit, sing mudoni wajib niat. Nek mboten niat wudune ora masuk dalam kesunatan. Kole mudoni sadurunge didusi. Umumnya baratus tuh. Baratus tuh. Lha kene tiru hukume sapa? Mungkayim kene bekaya kuwe. Kan ngedusi ilmu dene mayit nggih baratus ora dadi dong silang hukum kesunatane. Sadurunge adus di sunat diwudoni dulu. Mau kekuatanan di waisanu al-wudu qabla al-musli. Sunat didusi ke diwudoni sadurunge adus, sadurunge didusi. Bukan tentang takon. Kalau ada yang bertanya, bisa. Bon, kalau terusakan. Perkara papat sing wingi teka mongna ya kuwi wajib didusi, wajib dikufuni, wajib disolati, wajib dipendem. Sekarang bab masalah ngedusi mayit. Faslun fi bayani ghuslihi. Faslun neraken tentang ngedusi mayit. Aqalul ghusli takmimu badanihi bil ma'i. Batas minimal ngedusi mayit sing penting sah ya takmimu badanihi bil ma'i. Meratani banyu maring seluruh tubuhing sang mayit dari anggota zahir. Mau kesunatane pirang-pirang. Sadurunge didusi dicawoki dhisik kubule dubure kanthi nganggo napa tangan nganggo kain aja langsung. Wah niki cara ngedusi mayit secara hukum sah adalah takmimu badani bil ma'i. Meratakan banyu maring seluruh tubuh sang mayit padha karo wong urip di saat adus junub. Sebab nanggon rukuning adus kanggo wong urip arkanul ghusli isnani. Niku kene urip. Al awwalu an niyatu inda ghusli awwali juz'in minal badani. Niat adus di saat tumekaning banyu maring sebagian tubuh anggota tubuh. Wasani takmimul badani ila jami'i sa'rati wal basarati atau ila jami'i badanihi. Wajib meratakan seluruh banyu maring seluruh anggota badane wong sing adus. Itu pula diterapkan nanggone ngedusi mayit ya kowe takmimu badani bil ma'i, meratakaken banyu maring seluruh tubuhnya sang mayit. Aimarotan cukup sekali biur setelah kabeh rampung. Li annaha al-fardu fil hayyi wal mayyit. Cara kayak gitu meratani banyu maring seluruh tubuhnya mayit niku hukume wajib fardu kanggone aduse wong urip sing adus hadas gede lan aduse sang mayit sama hukumnya takmimul ma' ila jami'il badan. Meratakan banyu maring seluruh tubuh baik aduse wong urip cara adus wajib atau aduse wong mati. Mergo ora bisa adus dewek dadi didusi nang sing urip. Fil hayyi wal maiti aula biha wala yustartu taqaddum wala yasturu taqaddumu izalatin najsin anhu wa ma halul iktifai biha hasu hasalal intiqa inqa'u wa ila wajaba. Sadurunge didusi sang mayit dibersih kotor-kotorane mbok ana kopete mbok ana dibuangi dulu. Setelah itu baru dikebyur. Dibuangi kotoran-kotorannya rada gede, hal sing najis-najis niku dibuang dulu baru dikebyur. Wa yusanu al-itaru
sunat tiga kali pemerataan. Sunat 3 kali pemerataan. Orang 3 kebiuran, sekebiuran orang rata seawak biur. Walaupun sekebiuran mungkin bisa terjadi limang siwur, limang gayung dan sebagainya. 3 kali pemerataan al-autar. Sunat niku ganjil sepisan, ganjil pertama sepisan, ganjil kedua ping telu. Wala buddha min kauni ghusli bi fi'lina. Bon jadi artinya sunat ganjil niku tambahan kesunatan. Sunat ganjil. Bon terusaken maning. Lah niki. Nah, gitu. Walau wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaya jibun niatul ghuslan, ora wajib niat ngedusi. Wis kaya nyiram barang besar, tidak wajib niat kanggone sing urip. Lianal qasda bin nadhafa, mergo adusing mayit bukan lirafil hadasil akbar, bukan, tapi lin nadhafa, untuk bebersih. Sebab itu tidak wajib niat. Sing ngedus ini ora wajib niat. Kebur mawon biur rata beres. Adapun niat hukumnya sunat. Wa yalla tutawaqafu ala niatin, lakin tusanu tetapine niat ngedusi mayit niku hukumnya sunat. Khurujan minal khilafi wa yaqulul ghasil, nyata kepripun nawaitul ghusla adaan ngan hadzal mayyiti, nating sun ngedusi mayit ngoten mawon. Di saat mulai niki mulai ngebiuraken kenteke bareng karo tumakaning banyu maring sebagian badan mayit, nating sun ngedusi mayit. Oh niku tok niku nyata sunat, mboten wajib. Terus bila bikhilafin niatil wudu, melainkan halnya niateng mudhoni mayit. Fa innaha mongko temen sedaya niateng wudu niku wajibatun, wajib. Tapi mudhoni mayit hukume sunat ngoten. Mudhoni mayit hukume sunat, ora diwudoni ora apa-apa. Nek diwudoni sing mudhoni niate niku wajib. Nating sun mudhoni mayit mun ngoten mawon. Wajibun maniyatu sunatun wa wudu sunatun. Maniyatu wajibun ngembon nitik. Diterangaken kembali maring babeng sunateng wudu padha karo sunateng wudu kanggone aduse wong urip. Sampan bar wajib adus, sunat wudu dulu baru mandi. Lah itu pun diterapkan nanggon mayit. Nek arep nglakoni kesunatan wudu mudhoni mayit, diwudoni dulu sadurunge adus. Paham Bu? Mulai muslimat kudu cerdas. Arep nglakoni kesunatan sing beres. Kembali kepada undang-undang fikih. Bar dituti rampung tak sok nambah apa ngerti ujur nangetan sing perlu dibiasakan. Wis sunat mujure malah ngalor. Dadi madhep ngidul, ujur nangetan. Ben kesunatane terus mengalir. Cara diwudoni juga sunat, caramu dari awal sunat dilakoni kabeh. Kenapa gotol ngesok namanya kok malah mujure ngalor, dadi makruh. Ujur nangetan karena posisine mendumah. Ono kaya nampun manis ngoreal. Nang belah kulon rong. Wong padha orang ti hukum pada pating pecotot. Yang iki jelek. Nyata ini jelek ya. Yang jalan jambu ya pada gini. Nek lawetan wis pada pinter kan biyen ngomong. Ora kuwi curang ngalor. Mai curang lah kan posisi mulu apa miring. Masa mau mati kon miring nyekel ya bingung. Yang melumah kan
ya ujur nang edan wis mulai ngesuk. Temandang muslimah ujur nang kana sing reang-reang dijelasaken walaupun niku hukumnya sunat lho ya, niku hukumnya sunat. Dari awal udah ngelakuin kesunatan, sunat, kenapa nanggon mujure mayit sadurunge digawa maring kuburan kok ora diujur nang etan karena posisinya melumah, dilakukan kesunatan secara tepat. Wa ayyudiahu lan sunat mudoni mayit. Wa ayyudiahu lan sunat mudoni mayit, mudonine qoblal ghusli. Ing dalam sadurunge tentusi padha bae karo kal mayiti kaya dene wong sing urip pun kaya gitu. Bon niku wonten pertanyaan mboten? Wonten Pak. Napa kepripun? Mau saderenge diskusi kan kudu nggih. Digudoni rumiyin terus diskusi, bar diskusi cara kulo digudoni mali. Ya syarat kang di carane sapa? Cara kulo sing pun kados. Cara salah. Cara salah berarti kudune wau. Ya iya. Yo ke loro ke kepriwe? Ya. Niki wong niki seneng bae pada iya lho. Masa enggak neng rumah. Malah jujur ngetan kok yo keplaki terus mulane tak tudokna hukume kayak gitu lho. mulane cara kulo iki Aja cara kulo ya betul. Ora angan-angan iku yo ndarani Ridwan sensasi. Loh, boleh ada kitabnya kok. Semua kitab menerangkan begitu kok. Mulane diterang namang kene kula ngomong. Ya kowe tugas muslimah kon. Lah ya main mbok melumah mbok. Langgar muncul ngalor dadi madhepe ngidul. Ya pada segi wong urip ya, wong ora bisa sembahyang karo jagong, karo turun miring, gini niku. Kembali fikih niku. Turun miring, tengene nang ngisor, mujure ngalor, golek salat. Tapi turun miring tengene nang ngisor, ora kepenak semutan pegel, ya kiwane nang ngisor salat. Kiwane nang ngisor, mujure ngidul. Kuwi dari sistem salate wong turun miring, turun melumah, posisi madhab kiblate gitu. Wa ilam yakdir lamun ora mampu turun miring ngiring kanan teng ngiring kiri, turono mustalqiyan salata karo turun melumah. Diterangna wa akhmasahu lil kiblat, carane turun melumah ben posisi madhep kiblat, sikile teng kulon, mujure ngetan. Kena kaya gue kok kepriye jajal. Mulane dikawiti, walaupun itu sunat lho nggih, niku sunat. Cuman nek karep gawe kesunatan terhadap sang mayit dari awal kan sudah banyak sunat, diuculi kelambi singgo mati sunat dan seterusnya mengko lagi diterusakan kesunatannya zaman denang dalan sunat pula diujurakan diadapakan kiblat sedurunge digawa teng kuburan madhab kiblate wong melumah mujur ngetan kena kaya kuwe kok rika meriang utawa rekasa ora bisa sholat turun miring kan turun melumah bahasa kitabe mustalqiyan turun melumah. Bagaimana diterangna wa wajhu wa rasu wa akhmasahu lil kiblat, sikile ke arah kiblat berarti nang kulon, sirah rai nang wetan, posisinya melumah diganjal sidik sembahyang niku jenenge madhep kiblat. Paham bunap? Ya muncul ingetan kenapa ribut bae kok gumun kok. Ngene kan umume kan mujur ngalor oke. Wong turun saja wong turu disunatakan madhab kiblat kang kono ketemu. Wong turu sunat madhab kiblat. Nek posisine miring tengene nang isor, mujure ngalor.
nek teng kiwane nang isor posisi madhep kiblate mujure ngidul. Nek ora bisa miring kanan miring kiri nika turun nika kok bisane meluma ya mujure ngetan ambene ngalor ngidul ing serna ngetan ngulon ambene lah aja kembali hukume maring amben ya menen ambene sing melu ragane wong ujune ngetan den kok meluma posisine meluma niku mujur ngetan pada kali niku maning wong ora bisa mampu ngadeg salate karo jagong ora mampu jagong mu betojian kon turun miring posisine wong turun miring madhep kiblat mujur ngalor nek tengene nang isor nek kiwane nang isor kiblate mujur ngidul ki cara wong sembayang turun miring kaya gitu turun miring kanan kiri ora bisa mustalqiyan kon turun melumah posisi madhep kiblate wong melumah sikile mengarah kiblat sirah lan raine nang arah wetan kayak gue kok apa yang dipersoalkan mungkin karena mereka tidak tahu keterangan ya gue salah kaprah luput ora lumrah kijane urusane kajime uli bengkok mesti maju cara bener iya kepriwe berarti posisi saat mensolatkan di sholat itu tidak harus di depan ya misalkan posisinya tadi menghadap ke sana salah nggak orang nang ngarep jadi nyolati tembok juga sholat majid gue orang nang ruku sujud ditinggal sujud buat majidnya melaju nggak cukup nganggo ngadeg tok dengan itu menunjukkan bahwa mayit kudu ada di depan orang yang nyolati iya anggar nang nyolati tembok orang diseger ruku karo sujud nah kowe mau arep nganggo amben apa nganggo bangunan apa nganggo hukum ki aja kembali tempat kembali ke tempat ya bodoh masa borong amat aku cita hukum kok anggar omahe wong sing madhep ngidul karo madhep ngalor kok penak omah sing madhep ngulon ketone wae jujur nang tandene kita bicara hukum bukan bicara situasi niki balene mujure ngalor ngidul ya masa borong amat kok padahal niki wong turu bisane turu kok melumah netepi sunat madhep kiblat ya mujur ngetan ambene mujur ngalor jere ambene dingser dan dadi tuli dume ambene ngalor ngidul turune ngalor ngidul posisi melumah ya ora kiblat ambene junjung karo bapak kaya pak junjungan yo amben teng nah turun melumah mujur ngetan posisine kiblat jadi tadi pertanyaannya Maija apa kudu nang arep ya kudu nang arep ngenang buri mbok melayu lunga bigar malah bingung maning lho jeneng kaya niku mulane salat mayit ora nang ruku ora sujud tinggal sujud mbok melayu pun paham niki Mbak Kusnul panggil niki ya nang arep ono disolati kok hukum niku khilaf nah, sebab kengko hukum singgo ngukumi sholat ghaib dikatakan hukum sholat ghaib mayite nang bonman anu nang sugian aku sholat ghaib kan ada ngulon masa ngadep nang maring mayite niku hukum sing nggo sholat ghaib diterapna nang sholat sing ana mayit sing hadir disonang salat sing hadir dan itu juga khilaf ini kan nggih hukum niku khilaf pada zaman ngrokna pengajian kubar maghrib niku banyak khilaf yang saya terangkan sampai waktu itu saya terangkan wa ghuslu najasatil mukhallatati carane mbasui najis mukhallatah najis sing asu celeng teng mriko domaken sabnu ghusalatin idahuna biturok
7 gebyuran, salah satu dari itu dicampuri lemah sampai budak. Itu kaul pertama. Kaul kedua boleh dengan sabun. Boleh dengan sabun. Jadi sabun itu bukan situasi darurat. Walaupun di daerah kita banyak lemah, banyak debu, niku nyuceni najis mughaladhah itu kaul yang kedua, pendapat yang kedua boleh pakai sabun. Dan kaul itu tidak ditentang oleh ulama yang lain, artinya tidak ada penentangan. Saya kembangkan kenapa kok boleh? Iya, kalau tidak boleh akan mempersulit menungsa urip. Wong niku posisi nanggon kutub utara, kutub selatan, daerahnya lagi salju. Bila kena najis arsi, najis ngasuh, dikatakan berarti lemah, orang lemah, repot. Apalagi hidupnya juga orang itu di perkampungan gunung batu kayak nang Tiongkok, nonton gunung batu, tok ini pada umat ngiriku tidak ada tanah. Langer kena najis ayu, najis ngasuh berarti lemah, dikatakan mengisar 10 kilo. Enteng waktunya sholat malah repot lagi. Maka sangat relevan dan tepat melayani seluruh tempat tentang basui najis yang mughaladhah, najis asu celeng boleh dengan sabun. Geger ngerti wong sabute. Nah, waktu itu ada tentangan Kang Diwe Kang NTT apa NTB lewat YouTube cedek Ki Gemblung terjawab, buka kitab napa niku Mahali Al-Qalyubi jilid pertama Sohifah 74. Buka kalau Anda bisa baca kitab. Nyatanya kan jawab maning ngarani Ki Gemblung wong orang tekoko aja nyocot karo kowe gitu lho. Lepas sedikit dulu ada bantan lebu Ki Gemblung rusak hukum. Ya terjawab, buka ini kitabnya Mahali Al-Qalyubi juz atau jilid pertama lembaran 74 di baris teratas sendiri. Di situ ada bila Anda bisa membaca tulisan Arab, kalau tidak bisa tanya dengan orang lain. Anten tanggat malih badan. Jadi makin iki nyolati mayitnya kita ngajeng sebab merupakan penghormatan. Ada pun yang mengatakan tidak harus di depannya, itu memang kaul khilaf, banyak tentangan. Ataupun memakai tata cara nyolati mayit cara hoib, mayitnya nang kebumen sama nang dilacap. Kenapa madhepe ngulon? Lah mayitnya nang buri dulu. Niku nganggo dalile nyolati mayit sing salat ghaib niku tinggal nanggon mriku kena. Makanya kalau saya jawab apakah harus di depannya orang yang nyolati? Harus. Karena sebagai ikraman wa ta'dziman lil mayit. Angger mayit ora nang ngarep, ora keton, berarti mayite ghaib. Boleh memang di belakang. Makanya hukum tadi yang katanya tidak harus menghadap kepada mayit di saat sholat, saya jawab niku hukum yang dipakai nanggone sholat ghaib. Paham dan sholat ghaib mayit nang kebumen sampai nang kali sabuk. Kenapa sholat ghaib madhep ngulon sedangkan mayit nang buri? Lah niku hukum sholat ghaib. Ngoten nggih, paham nggih?